Halo kelas 3, Sugeng Enjang. Wah, dina iki wis mlebu semester loro ya basa Jawane. Pripun, tasih semangat ta? Oh ya kudu tambah semangat anggone sinau. Nah, ing piwulang dina iki awake dhewe arep nyinau bab 5. Bab 5 yaiku tembang pocong lan wacan naratif. Nah, dina iki sinaune tembang pocong dhisik ya. Nah, Miss Lisa nganggone LKS. LKS kaca 6 halaman 6. Sing gambare iki, wacane iki. Nah, Miss Lisa arep macake banjur nerangke. Digatekne ya. Tembang pocong. Pocong ana kalane tinulis pocong. Iku tembang macapat kang ngelingake marang pepati. Dadi pocong kadangkala ditulis pucung, PUCUNG. Nah, tembang pocong iki mau tembang macapat. Ya, salah siji tembang macapat kang ngelingake marang pepati sing mengingatkan marang tentang kepada kematian. Terus, pocong cedhak karo tembung pocong. Pralambang mori kanggo mbungkus layon. Melambangkan kain mori sing dinggo membungkus jenazah. Nah, pocong kanggo ngelingake manungsa urip ing donya ana pungkasane. Dadi, tembang pocong iku untuk mengingatkan manusia sing hidup ning dunia, urip ing alam donya iku ana pungkasan akhiran. Nah, kan hidup di dunia, urip ning donya kuwi berakhire ya yen wis meninggal. Nah, dadi pocong mau dinggo mengingatkan, ngelingke nek urip ning donya kuwi besok bakale meninggal. Pocong uga duwe watak liya. Pocong iku jenenge wiji woh-wohan. Dadi enek suatu tumbuh-tumbuhan, suatu biji sing jenenge pocong. Nanging uga diarani kluwak. Kaya ngene iki. Nah, iki biasane dienggo bumbu sing marake coklat, kayata bumbu rawon. Oke, terus wondo cung. Wondo iku artine suku kata. Suku kata cong uga marai gawe rasa seger. Tegese seger maksude yaiku ngelingake marang perkara kang lucu, mengingatkan tentang suatu hal sing lucu. Kaya dene jaman dikuncung. Kaya pas dikuncung, maksude dikuncung iku dikucir kuncung ngene iki lho. Nah, dikucir kuncung. Nah, terus tembang iki, tembang pocong asring kanggo tembang-tembang kang lucu, sering dienggo tembang-tembang sing lucu. Kayata parikan utawa bedhekan. Biasane tembang pocong iku kanggo bedhek-bedhekan. Nah, terus tembang macapat duweni paugeran kaya mangkene. Tembang macapat, pocong mau termasuk tembang macapat. Duwe paugeran, aturane ana siji. Nganggo paugeran guru gotra, guru wilangan lan guru lagu. Terus nomor 2 nganggo basa Jawa anyar. Tegese basa Jawa anyar iku berarti bahasane sing ora terlalu sulit, ora
ora nganggo basa Jawa kuno, basa Jawa sing saiki. Terus yang nomor 3, bisa madeg tanpa iringan gending. Jadi tanpa nganggo iringan musik iku tetep bisa dinyanyikan, bisa ditembangke. Nah, tembang pocong watake kendor tanpa greget. Tembang iku kanggo medharake sembranan lan cerita kang sakepenake. Jadi biasane tembang pocong iku dinggo mengungkapkan sembranan, geguyonan lan cerita kang sakepenake, cerita sing saenaknya. Nah, langsung wae dibuka LKS halaman 7. Nah, neng kono ana wasis. Tembang pocong iki isi cangkriman, wacanen lan mangertenono banjur betheken cangkrimane. Nah, mau misalkan wis nerangke menawa tembang pocong mau biasane isine bedhek-bedhekan. Terus kanggo medharake sembranan karo cerita sakepenake. Nah, iki ayo digarap bareng-bareng, dibethek bareng-bareng. Sing nomor 1, tembang 1. Bapak pocong renteng-renteng kaya kalung. Renteng-renteng iku tegese artinya bergandengan. Bergandengan kaya kalung nek dironce iku lho. Terus dawa kaya ula. Renteng-rentenge dawa kaya ula sing dawa. Pencokanmu wesi miring. Pencokan manggone neng wesi miring. Nah, wesi miring iki tegese wesi sing ambruk. Terus sing disaba si pocong mung turut kutha. Si pocong mau dawa kaya ula ning mencoke mapane ning wesi sing ambruk. Terus sabane dolane mung turut kutha, turut kota. Ayo sapa sing ngerti? Dawa neng wesi sing ambruk neng turut kota. Apa ayo? Iya, sepur. Nah, sepur itu kan renteng-renteng, dawa, terus manggone neng wesi miring. Rel kereta apine iku kan wesi miring, wesi sing ambruk. Terus biasane sepur iku sabone neng kota-kota. Terus tembang nomor 2, Bapak pocong anane ing tanah Kudus. Anane neng Kudus. Kudus iku kota. Terus pinter nyimpen toya. Toya artine banyu. Pinter nyimpen banyu. Mongko tumpakaning jalmi, padahal tumpakane uwong. Ayo, tumpakane uwong pinter nyimpen banyu, anane mung neng Kudus. Gigir mrenjul. Gigir iku artine geger. Gegere mbrenjul. Enek punuke. Suku panjang. Sikile dawa, gulune uga dawa. Sapa sing sembethek? Neng Kudus gaweane nyimpen banyu. Ditumpaki uwong, gegere enek punuke. Ngarep dhewe nganggo huruf O. On. Ento. Aja lali, iki ditulis neng buku LKS ya. Sesuk menawa metu ulangan utawa metu PTS, ben ora bingung nek sinau. Saiki tembang nomor 3. Bapak pocong sak sedulur ana 7. Tan ana kang padha. Tan ora ana sing padha. Mati 6, urip 1. 7 nek mati 6, urip 1. Dulur 7 tanate urip bebarengan. Sedulur 7 nanging ora tau urip bebarengan. Apa ya kira-kira?
ana 7 ning ora ana sing padha. Padahal sedulur, saudara ning ora ana sing padha. Mati 6 urip 1. Sedulur ning ora tau urip bebarengan. Wah, ayo. Dino, hari iku kan enek 7, enek 7. Ora ana sing padha. Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Setu. Minggu ora ana sing padha. Nek mati 6 urip 1. Terus ora tau urip bebarengan merga Senin iku dhewe, Selasa dhewe, Rebo dhewe lan sateruse. Nah, aja lali ditulis ing buku ya. Nah, terus saiki sing halaman 8. Lah ning kene enek guyub rukun. Nah, iki ayo uga digarap bareng-bareng. Ya. Nomor 1 iki kan mung kon maca wacanen kan kang pratitis, berarti iso mbok waca dhewe. Terus ayo langsung sing nomor 2, negesi tembung, mengartikan kata-kata. Nah, tak gedheke sik. Nah, Miss Lisa wis nggarap sing nomor 2. Kanca-kanca kabeh mong gari nulis iki ditulis ing buku ya. Di screenshot sik terus ditulis kanggo sinau. Ngono. Nah, pertemuane sampun cekap. Nek ana pertanyaan bisa WA Miss Lisa ya. Oke? Oke, aja lali semangate sinau terus ya. Cekap semanten, matur nuwun lan sugeng enjang kanca-kanca.